Kepareng ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya sing lungguh wong 5 sing jawab 10. Alhamdulillah. Nggih nuhun katuran wilujeng dalu, wilujeng pinanggihan malih kalian Adi Cara Campur Sari, ingkang putih Saribit kalian Ringgit Purwo. Ingkang putih dalu mangke Bapak Sepuh sekalian, undangan dalam pemirsa ingkang dat kinurmatan badhe mirsani gelaring Ringgit Purwo kanthi lampahan tumuruning wahyu katentreman ingkang dipun ampaken kalian Ki Dalang Soleh Cokro Pangestu. Ada yang satripun panjenengan Bapak Ibu sekalian amirsani gelaring Ringgit Purwo ing Adi Cara Pamuka badhe atur panglipur dumateng panjenengan sesarengan tembang-tembang campur sari ingkang kasengkuyung dening artis-artis kebanggaan saking Kita Malang. Ewa dening dalu menika kula rawuh sakonco atas tinimbalan saking Popo Sunari sakeluarga ingkang penting dalu menika derek-derek anyambut rawuhipun 1 Muharram. Ing menika dalu menika ngayahi pakaryan ruwat desa nggih Pak Sunari nggih ruwat desa. Nggih yang sampun kasrat wonten ing pinggir kita sami ritual sasi suro sesuci batin Murwakala Desa Sempol, Murwakala pepunden Belik Buntung, Murwakala pepunden Kali Dikem, Murwakala Sukerto Rejeki, ugi Murwakala pagebluk COVID-19. Mugi-mugi khususipun warga Sono Indah Sagotra saksamanipun derek-derek angayai ruwat dukun, ruwat dusun maksud kula ing katemben panjenengan sami tetepo pinaringan rahayu wilujeng katebiaken saking sedaya Gudo lan rencana. Ugi Bapak Sepuh sekalian tetepo pinaringan rejeki ingkang barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, mugi-mugi kanthi doa kita sami Sono Indah Sagotra katetepaken dados salah satunggaling dukuh ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin amin ya rabbal alamin. Ngene iki kripik gedang kodho ketelo wong MC-ne ya akeh. Ayo mosok sing buka mek aku tok. Mari aku saniki gantos Mas Joko. Nggih, suwun edang Mas Esbandi dumateng sang jalane tamu undangan para lenggah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Artise wis siap Mas Esbandi. Sadurunge pagelaran Ringgit Wacucal, ha iki campur sari dhisik. Lah nggih niki saderenge campur sari wong MC-ne papat ya mus tugel mus rapat kudu buka acara. Ngono lho. Ayo Mas Hendi saiki. Dadi hukume wajib nggih. Nggih ngoten kemawon badhe dalem ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngaturaken sugeng dalu kagem para bapak saha ibu. Nggih saderengipun campur sari dipun wiwiti sakniki kula timbalaken dhumateng derek kula ingkang paling guanteng piyambak. Aku katene ngomong wis gak wani. Lah nyapa ora wis dipenggak wis diwanti-wanti ngene ngono ketisor pokoke lek sampe MC-ne sing kuwi ngomong gak tak syuting tak kon mateni jarine sadok karuan gak ngomong lho. Ora ngomong piye ditangkap ora ngomong. Tukang syuting rapuh enake biayaan turut bermanjing kon balik sampe mau nyilih sepeda Mas Bayu. Mboten napa-napa Mas. Mas tukang ngincer. Iki MC-ne lak papat. Wong sing ireng siji sing kuning telu ya. Lah iya. Kalah sing ireng iki kok. Sing kuning telu lah sing ireng sapa siji? Pak Endro. Aku ngwasi Pak Endro ket mung ra ketok dhewe ndi to wong iki. Nggih matur kampung rikala. Nggih matur sembah nuwun saking audio Asih Multimedia sumber mancing kulon Mas Catur ugi saking Bolo Konco saking tlatah Kita Panjen Muniluk Multimedia Video Shooting ikut mengabadikan adicara ing dalu menika sesarengan Ringgit Purwo. Minangkani timbalan saking Bapak Sunari sak keluarga derek ngestreni gatosipun para warga dukuh Sono Indah Desa Sumber Manjing Kulon. Nggih. Pun niki pripun? Jarene sing ngedram all artos apa all artis? All artos ae. Penak all artos. All artis wis kulino.
Menis umum. wis umum. Ol artos niki kita sepindah niki. Cek sepindah iki. Model anyar. Padahal sing saiki ya kabeh ki ya atos ora ono sing empuk. Sing empuk mek campur tok kalau asline. Penak. Iya, enggak alon-alon. Paling karo penyanyi ini yang ganteng-gantengan awake dhewe. Ayo bakal ganteng awak dhewe ayo. Nanti ganteng kayak dhewe ngono wedok. Iki katuraken segera bos saking Bapak Kapolsek, ugi Bapak Muspika Kecamatan Pagak, Desa Sumber Manjing Kulon, matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi saking jajaran pemerintahan Desa Sumber Manjing Kulon. Mobil ing dalu menika Ibu Pangarso Desa Ibu Karyuti, ugi sedaya jajaran pemerintahan rawuh Katimbalan Marsowan ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh kemawon. Ugi mboten kata lumen Kang Mas Kempreng. Niki matur sembah nuwun sanget dumateng segenap instansi ingkang sampun maringi wekdal dumateng kula dalah panjenengan. Nggih. Dadi sedaya berbaur masyarakat. Nggih pun ya napa niki sidane? Wis manut. Ora Mas, bengok. Ayo, Bu. Napa kayang mawon. Tapi Riko mang krungu dhewe lho ya. Apa Mas Hendro? Niki pun mireng sedanten nek kula sanes penyanyi. Kula namung buka acara, mantun buka acara, kengken mudhun, kengken wangsul. Oh enak men. Loh, lah perjanjiane ngoten niki. Lah iki mah perjanjiane Mas Soleh kan ngono karo sampean. Aku Mas Bayu wingi ora. Pokoknya sampean maghrib teko cekson, engko remong munggah, sampean balik Mas Bayu Mas Kempreng ngono. Berarti sing bengi iki tugase Mas Kempreng karo musisi. Berarti awake dhewe karo panjak ayo mulih. Ora. Ayo monggo. Ayo. Melekan bengi iki kok mulih piye? Ayo penyanyi ini kon munggah dhisik apa awake dhewe. Loh, petuk maneh. Iya. Lagi ya jan model baru ya. Menika yang manipun Mandarin. Lagunya Mandarin, judulnya Yenli. Yenli Watna. Monggo gilir gumantos. Yen liwat aku kelingan. Lubuk kae. Lubuk kae. Goleh ning cagak ngebak tulisan kono tresno ngomong kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae tak go andung tresno tanpa bantal, tanpa kloso bot abote ke taman asmara oh sinanden-anden gubuk kae nyimpen wati nganti besok tumbak kosai gubuk kae kebak crita tengah wengi nganti gagah crita katresnan sajroning ati datan luntur saya maraati tak gendong kemana-mana aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara joget sareng Cokro Pangestu dulu jeng dalu dalipun derek mengayu bagian penak dalu menika monggo wungon utawi
melekan lelola lelola lelalu lelola ya ya ya. Lujeng pinanggihan kalian salah satu galing budaya Jawi Ringgit Purwo Cokro Pangestu. Saderipun panjenengan amirsani gelaring Ringgit Purwo ngantos talun atas ibrigi tinimbalan sekawan waranggono ingkang badhe anglampahaken salah satunggaling tari menika kasebat Tari Remo Gaya Putri. Sekawan Suniwati derek mangayu bagya ngregengaken swasana ing dalu menika.
kang prasaja.
Sampel ta? Sampel sono indah. Sampel sono indah. Iku desane. Saiki aku ketitakon sampean jawab sing bener. Takon apa? Cak Faisal. Loh. Jawab sing bener. Cak Faisal. Sik. Kaya aku rada ngerti Cak Faisal iki sapa. Cak Faisal ya. Faisal iku bojone. Ya Faisal. Bojone Ica. Ya. Iya toh? Ya. Bojone Ica Rangganes. Keliru. Pak Sunari. Aku bingung marek Faisal terus Ica Rengganis ya. Ya. Oh, aku rulek Pak Sunari iku. Sapa? Iku sing duwe omah. Iya toh? Oh, Nah. bener. Aku bolak-balik roh ditanggap anjane. Caca Endra. Endra iku sing doweh iku ah. Iku Aku dhewe doweh. Lali, gak sida wis. Aku ya doweh lali. mingkem Titik. Iya Titik. Heeh, Mas aku rada mombluk Titik. Eko panjake Bapak Tunggal. Endi Pak Tunggal? Bapak Tunggal sing arep dhewe sing nganggo kaca mripat blangkonan piyantune Oh. paling ganteng dhewe. Saka Blitar kuwi to. Injih Kang Mbok. Oh, roh aku sing ngarek sik brondong sik. Iya. Ngapunten lho Pak Tunggal. Lek gak banyol kok ora dibayar karo Mbak Ica ambek Mas Soleh. Iku pengendange. Apa neh jajal? Cak Nanang. Sing ndi? Kendange sing brondong. Terus Lek sing iba. jenengmu sapa, Mas? Oh. Sing ibot? Takim jare. Alexander. Takim Alexander. Ayo bareng-bareng madang mantep nang budaya. Nun nyuwun pangapunten sawetawis bilih kawula
ganggu kamardikan panjenengan kangge Amirsani tari remo. Keranten mriki wonten panjenengan badhe animbali bolo-bolo blater wonten ing tlatah Sono Indah. Ana saderipun kepareng ngaturaken salam taklim kula kunjuk dumateng bapak-bapak saking jajaran TNI Polri. Oke, salam taklim kula katur dumateng bapak-bapak saking Muspika. Oke, bapak kepala desa saha perangkatipun. Boten katalupen salam taklim kula katur dumateng Abah Mesdi ingkang sampun kepareng lenggah wilujeng dalu saha wilujeng Amirsani. Emri satinipun katimbalan setunggal pokok setunggal rencang-rencang blater ingkang wonten ing tlatah Sono Indah. Ing mriki minangka penghormatan kawula timbali mingga dhateng sasana pagelaran. Inggih menika ingkang minulya Abah Mesdi. Nggih, dumateng Abah Mesdi anampi penghormatan. Oh, nggih, pangapunten. Nggih. Kangge salajengipun kawula timbali mireng sasana pagelaran Juragan Kembang Ibu Sarpuk. Nggih, monggo. Monggo Ibu Sarpuk kepareng minggah dateng sasana pagelaran. Derek-derek berpartisipasi kangge ngregengaken suasana ruwat dukuh ing dalu menika. Nggih, sumangga katengga wonten ing panggung pagelaran Ibu Sarpuk. Nggih. Witing kelapa, witing kelapa kan masih Nggih. Alon-alon Ibu. Tulung ana, Dek. Ya. Nggih. Monggo. Nyuwun gendingin apa, Bu? Oh. Bojo simpenan nggih. Tandake 8, MC-ne 4. Wiyagane ana 15. Bojo simpenan. Wiyagane pira? Wiyagane 15, MC-ne 14. Oh 14. Sing sitok gering Lho gak apa-apa tambah 1. Oh, Cok, sing sitok gering. Ya dikekno sing gedhe dhewe Oh, to. ya wis no. Heeh. Aklope tibake mek 6, Pak Dro. Musisine 5. Iki musik oh pajak gak katut. Oh musisi gak katut. Nah, Aku katut apa kita? Oh katut. Alhamdulillah nggih. Alhamdulillah. Dek Espandi, Dalam. kena nggih tambah tuku beras. Ngendra. Di omah meneh akeh latihan, kena kayak tuku gula bubuk. Lah ngono, sesuk latihan ya. Nggih, Lah niki. wis iku mara uncalno ngoten to, Bu. Wis mara sampean uncalno nang Pun ragu-ragu, duanten mak biuk ngoten lho. Ah wis. Niku, Bu, musisine, Bu. musisine. Musisi, Bu, mriki. Lah, ngoten lho mak biuk. Loh, Hendro lak ngelirik ae. Iki lho. Lagune Kandhane wong lek kepengin amal sedekah 1000 dalane. Wis mantar muga Bu Sarpuk panjang yuswane, akeh rezekine. Menil ana wayang mesti nembel maneh. Lek ana lho iku. Nek kana nang apa dhewe lho, Pak. Ya. Tayub. Tayyib. Nggih, monggo dipun wakili kalian sing lah nggih artis tunggal. Ah, nggih pun tambal madhep mriku. Ayo kene. Kene, nduk. Kene. Mbak Win dikedep depan. Nah, nggih. Ayo kono sitok ayo. Nggih, monggo. Nah, pas 6 wis kena.
Tayub apa dangdut sih, Bu? Tayib niki Tayib. Mosok wis jejer ngene iki lho, Pak. Gak kena lek ditayubno lek bojo galak. Dangdut mawon Mas ben munyer aku ngene engko dangdut ae wis. Horeg iki Ayo dangdut ae wis lek ngono. Ya ngaten nggih Bu, setuju nggih. Nggih, joget mawon nggih, Bu. Musisine cek gak bingung kok. Bojo sing galak ya wis ben jeneng setengah seneng gawe ati susah nanging aku gak bisa tak tompo nang gitu sing ati tak trimo sing nganti saiki nanging wis dadi jodone senadyan kahanane koyo ngene. Sungguh keterlaluan bojoku sing saiki keliru sithik wae aku mesti diseneni ame dolan ro kancaku ora diolehke senengane dolan karo liyane yen wis ngono aku wong bisa meneng tak jelas no malah mung gawe kowe sepanjang di matamu aku iki ra tau bener kabeh mbok salahno rumangsa wis paling pinter. Ya wis ben duwe bojo sing galak ya wis ben sing ngomongane seneng seneng gawe aku susah nanging aku ora bisa tak tompo nanti terus sing ati tak trimo tresnamu tekan saiki nang wis dadi jodone senajan kahanane koyo ngene. Asik asik. Ayo Bu. Asik asik. Goyang Ibu. Hae hae. Hae hae. Ibarate dele sing wis dadi tempe kudu tak lakoni yen pancen ngene dalane abote duwe bojo sing galak lek ra keturutan senengane mencak-mencak rasa diketuning nanti hati nganti tekan mati sliramu tetep ning ati tak diteni uripe senajan galak bojoku pancen sing ganteng dhewe kuat dilakoni Lek gak kuat. tak kuat ditinggal ya wis ben duwe bojo sing galak ya wis ben sing ngomongane seneng seneng gawe ati susah nanging aku gak bisa tak tompo nganti terus sing ati tak trimo tresnamu tekan saiki wis dadi jodone senadyan kahanane koyo ngene. Ya wis ben duwe bojo sing galak ya wis ben Jangan tinggal senang. susah nanging aku gak bisa tak tompo nganti tulus sing ati tak trimo sliramu tekan saiki nanging wis dadi jodone senajan kahanane koyo ngene. Sampun Ibu. Iku mau Oke. batu kembang iku mau. Bu, sampune aja digawa aku gak sida ngremong iku. Sampure katut. Kesek kenak. Oke. Cukukin. Matur semadun kagem Bu Sarpo ingkang sampun kersa minggat dateng panggung pagelaran derek regengaken suasana ing dalu menika. Nggih, dun kangge salajengipun katimbalan minggah dateng panggung pagelaran Bapak Sunari dipun sarengi kalian Mas Faisal. Ya. Selaku Kang Boboy Kang mongko digati. Nggih. Oke, ngaturaken sedeng rawuh saking sedaya masyarakat Sumber Manjing Kulon. Nggih, wilujeng dalu. Dukuh
Duku Sono Putih. Indah. Sono Indah. Nggih, matur Nggih. sembah nuwun rawuhipun panjenengan. Juga hiburan Mas Bandi. Halo. Bahwasanya Sumber Manjing Kulon, Desa Sumber Manjing Kulon Nggih, akan nggih. mengadakan pagelaran karnaval. Jeng nopo niku? Nah, tanggal 21 21 Agustus insya Allah akan diselenggarakan pagi sampai siang, start mulai dari lapangan Sumber Manjing Kulon. Manjing, finish Di Bina Putra. Bina Putra. Nek butuh wong bengok-bengok celuk naku. Wes beres. Nah, monggo niki Bapak Sunari Ayo. kalian Mas Bapak Sunari. Faisal. Ayo Mas Faisal, Ah, selaku tuan rumah. Yo Mas kudu Mas kudu Faisal boten menghormati wonten no. Mbak Ica boten napa-napa pun. Ayo, sing duwe Baik. reganis pokoknya. Boten Mas Faisal tasih tumbas rokok, Mbak Oke. Ica mawon jenengan ngriki Nggih, pun. Mbak Ica Ayo. reganis, ayo. Nek Mas Faisal tasih tumbas rokok. Nggih, ayo kene. Mbak Ica. Monggo Mbak Ica. Mosok kancane nglumpuk ora gelem munggah. Lah nggih. Pun Kok- diratos edeng. Lah mosok diceluk ae ngono ae ngelu. Nggih. Matur nuwun sanget dumateng para bapak, ibu ingkang sami rawuh. Nggih. Sesarengan inggih menika angestreni anggenipun kula lan panjenengan kagungan hajat bersih desa utawi bersih lingkungan, mundi metri sumber panguripan belik buntung kalian belik dhuwur. Muga-muga masyarakat kene kabeh padha guyub rukun ayem lan tentrem. Amin. Amin, amin, amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Terus niki termasuk kados kesenian campur sari, wayang kulit, ludruk, muga-muga bisa ngrembaka. Nggih. Jaranane ora, Pak? Ben iso terus sak jaranane pisah. Ayo ngono. Jaranan wis, sakerah, Pak. Oh, sakerah ya semono uga. Wong iku termasuk seni semuanya. Lah, Iya, nggih, ta? Pak. Lah, Nggih. kono nawakno mesake sing dia jaranan jaranan. wis, Eh, Pak. Nggih. Cak Kempreng nawakno jaranan kali. Nggih. Sakerah no. Kali Pak Sakerah. Lah terus ludrukku kapan main di kene? Mas, Gampang. insya Allah tahun ngarep, moga-moga Bapak Sunari sak keluarga masyarakat kini diparingi rezeki sing berlimpah, Amin. berkah Amin. barokah, Amin. bisa Nggih, nekani Rabbal bola-bola ludruk. Nggih. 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 Monggo niki kangge pamirsa kang wonten mergi monggo sampun disiapi Sampun disiapkan. Nggih kangge panjenengan tontonan iki kangge umum, boten kangge pribadine Pak Sunari. Monggo lenggah mawon ibuke sing gendong yoga alit monggo pinarak mawon Bu. Nganu Mas Nggih. Bandi, awak Dalem. aku ya dhewe kudu njaluk sepuro, bukane awak Nggih. dhewe iki katene nyingkur. Ngono gak? Masalah kejadian tahun kemarin. Nggih, Nah, betul. kemarin itu terjadi kemacetan, juga ada kecelakaan Lah, gara-gara acara nggih. medine kan mek jagane Nggih, iku. betul. Karena Karena ngapunten kita- Kang Agung, Nggih. kagem warga Sumber Manjing Kulon khususnya Sono Indah. Nggih. Ini menghindari hal-hal yang Nggih. tidak diinginkan. Nggih karena awake dhewe mainnya ten jalan protokol. Nggih, kalau Nggih. pengenane teng protokol. Nggih. Ayo Mbak Ica. Ayo Mbak Ica. Nggih. Lu gone. Ayo. Lah, ngeten nggih. Bareng karo Oh, Pak Sunari. diwakilaken. Oh, diwakilaken. Diwakilaken, Oh, nggih. nggih, nggih. Nggih. Masih wonge gak teko sing penting amplope teko. Ngono ah. Bono isine mbonggah. Lah lek terus amplope gak metu. Gak mesti ya tak enteni. Ngono ah. Oh, nggih. Matur nuwun lho, nggih. Wis Nggih. muga-muga sing klambi kotak-kotak Loh, iki Boten rezekine joget akeh. riyen kok mandap. Nggih. Napa? Ngene iki ngeten nggih, dumateng para bapak MC sedayanipun saha waranggono sedayanipun Nggih. pangapunten ingkang agung. Nggih. Nggih menika Mbak Ica mboten saged Nggih. inggih menika nglampahi ngeten iki nggih. Nggih. Oh, Nah, ngaten. Niki Mbak monggo Roro Jonggrang Lah malih ken Bapak Pak Sunari. ken dhisik Pak Sunari. Nggih, nggih. Niki Mbak Ica sampun ngekeki amplop karek Pak Sunari nggih. Pak Sunari Gampang dereng lho. Pak Sunari Nah, keri-keri ini ae. Loh, aku lek hitungane gampang wis gak percaya. Wis Pak gak ora percaya. Ngono. Gampang mari nyanyi mudhun salaman teko gene kono turu. Yo. Akhire sing ndek dhuwur Yo, kudu nanggung mesti ta. basa. Mulaaken Pak nggih. Nggih. Meneh-meneh lek golek MC aja sing kurang ajar nggih. Padha. Lah wong aku ya wong kurang ajar padha ae. Oh nggih. Nggih. Niki Mbak Ica nyuwun Nggih. lali janjine. Oh, nggih. Dipun pinangkani riyin. Nggih. Mangke nek Pak Sunari mari ngerogo kesak njaluk gending Ah, apa dilayani yo, yo, lho, Roro Pak. jonggrang. Nggih. Roro jonggrang. Ngoten. Lah, lah iya Pak Sunari Roro jonggrang. Nggih, Mas Badi aku tak takon Mas Hendro. Napa? Roro jonggrang regane pinten, Mas? 50 pun. Ya Niku mesti sing- kok. Niku sing umum nggih. Saiki tak takon musisi jare pajak. Mas Pur, Roro jonggrang regane pinten? Gak usah, Oh, gak usah. Lek mbek musisi gak usah berarti mbek panjang. Berarti musisine gak butuh duit. Iya. Oh iya, Nggih. mbek sing nyanyi pira? Pun jenengan milik ya Mbak Roro jonggrang sing pundi niki? Wis sembara wong bapak. Ayo karo Roro anak jonggrang ae, dhisik Roro. bapake gek mari ngono ndang medun. Sing pundi Ayo. niki sing Ayo dipilih? sapa-sapa. Oh. Bapak Sunari.
Roro Jonggrangnya dipun fragmenaken apa langsung? Nggih. Nggih langsung mawon. Langsung nggih. Nggih langsung mawon cepat Nggih. nggih. Langsung Cok. Duet karo Bapak Sunari. Roro Jonggrang kowe pancet ayu tenan. Alawi pitanakan bono. Kamu kalian aku nandang kasmaran. Kalabaran mula kowe dadi wanita boyongan. Aja kok maloko. Barang iki kakakku turun. Berapati Kang Mas Prabu kumpala. Waseta labuhe ngono segara. Tobat kowe wanita keparan. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengking Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Bondowoso. Roro Jonggrang manuta sun putu garwa. Toko Bandung aku bono. Tadi sewu sawangiku bangati. Iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti. Awas Bandung, yen kowe ora bisa gawe aki Candi Sewu, aku mau pundhut garwa Joko Bandung. Ah ya Joko. Sejarahipun Candi Sewu, Roro Jonggrang kalian Bandung, Bondowoso, Sarangan Bobo, Sunari. Roro Jonggrang kowe pancet ayu tenan. Ora muka yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Aja kok maloko. Barang iki aku turun kampung. Belopati Kang Mas Prabu kumpala. Waseta labuhe ngono segara. Tobat kowe wanita keparan. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengking Prabu Damarmaya. Aku duwe ati sekti Bondowoso. Roro Jonggrang tosun putu garwa. Joko Bandung aku bono. Tadi sewu sawangiku bangati. Iya Jonggrang nyuwunmu tak turuti. Matur nuwun. Inggih menika Mbak. Nah, langsung. Alhamdulillah. Ngono ae. Nggih, matur nuwun. Sembah Matur nuwun Bapak Sunari. Nggih, matur nuwun sanget dumateng Nggih, para Bapak nggih, Ibu ingkang sami amirsani inggih menika kesenian kula sedaya nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih. Nggih, Pak. Pangapunten Nggih, ingkang agung. nggih, sami-sami nggih. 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 Nyuwun tolong kangge
Mas dekor nggih bagian kain niki sing sebelah kiwa panggung nun sewu dibuka mawon saken penontonnya kathah niki. Oh Kang Mirsani saking samping Kang Mirsani kidul kathah. nggih dibikak mawon. Tolong niku dibuka mawon nggih. Sing samping mriku saged merapat mriki kesane mboten monggo dateng ajeng mawon. Nggih. Mas Joko, iya Mas niki saderenge tari remo dilajengaken niki ngladosi panyuwanipun Mas Faisal nggih. Sing disuwun wau napa? Lali janjine nggih. Pokok mboten lali duwike lho Pak kula. Ora lah wis kek. Nggih, mari lali janjine dipun lajengaken kremoe nggih. Monggo sinten? Malam Minggu sing tak tunggu ya. Dino Minggu sing tak tunggu. Sakniki malam Rebo lho Pak. Iya, tapi lagune saya malam Minggu. Sementing duit teko pisan, Mbak. Sampun. Ndi?
Iku digawatan. Gak dikeki aku. Janjane nang endi? Wah. Janjane nang pasar. Napa? Bengi nang pasar golek apa? Janjane kowe ning endi? Kelagatmu sajayu priyani. Atiku suksana kowe kencan karo wanita liya. Lali janjine sampun lho, Pak.
Nggih. Matur sembahun kagem sekawan Maranggono ingkang sampun andindakaken tari remo gaya putri.